Salam sejahtera bagi kita semua. Matur suwun sangat atas undanganipun keluarga besar saking Bapak Ki Sasmito Cokro kali Bapak Dalang Sasmito Cokro kalian Ibu Yani ingkang sampun nimbali kula lan sak kanca rombongan saking paguyuban Seni Barong Sidasih, pimpinanipun Bapak Mintarno saking Gondo, pewaris saking Bapak Jajo Suwargi. Matur suwun sanget keluarga besar saking Bapak Ki Sasmito Cokro sak keluarga kalian Ibu Yani inggih punika nimbali kula lan sak kanca rombongan saking paguyuban Seni Barong Sidasih inggih punika gadhahi kajat nitanaken putranipun ingkang asma Hanung Kesit Megantoro mugi dados saleh kang saleh mbang miturut tumrap ing bangsa lan agama syukur-syukur bekti kali wong tuwa kekalih lan mugi sedaya warga Surabaya Gesing khususnya RT kalih RW Gansal nggih matur suwun sanget atas sabiyantu donga pangestunipun panjenengan daranan yang kuyung daranan Mayu Bagya wonten griyanipun Bapak Ki Dalang Sasmito Cokro kaliyan Ibu Yani nggih adik-adik semangat nggih monggo para bapak, para ibu nyuwun pangestu pandonga adik-adik monggo sesarengan hanya seni pagelaran Seni Barong Sidasih. Ya, terima kasih Mas Bowo Roket yang punya channel YouTube Barongan Kepala juga Mas Rizal ya Angel Mas Iqbal yang punya jayangan Islam dan terima kasih. Seni Barong Sidasih pimpinanipun Bapak Mintarno saking Gondo, pewaris saking Bapak Jajo Suwargi. Ing sajian punika kula sakodo rombongan ngaturaken sugeng siang sugeng pepanggihan malih kaliyan Seni Barong Sidasih sugeng pinarak ingkang sekeca sinambi yang sepi pasuduan saking Bapak Sasmito Cokro Dalang Ibu Yani. Bapak Sasmito Cokro Dalang Ibu Yani ing sajian punika anggenipun hamsyah netakaken ingkang putra inggih punika adik Hanung Kesit Megantoro putra dadosaken putra ingkang migunani kaliyan yang sepaipun kekalih
Ugi ing saat siang punika kula saking rombongan ngaturaken matur duning panuwun kagem pemerintah desa setempat niki Bapak RT, Bapak RW, Bapak Limas Solo, Bapak Lurah setempat ingkang sampun maringi izin kangge kita sakanca rombongan. Ing saat siang punika Seni Barong Sidoarjo badhe ngetelaken tari kesenian Jawi. Ingkang angka sepeda badhe ngetelaken tari Singobadong utawi Barungan. Ingkang badhe dipunasta dening Bapak Susanto, Bapak Sony sak rencangipun. Ewan dene pentul kalian tembem. Pentul badhe dipunasta dening Bapak Supriyono. Tembem badhe dipunasta dening Derek Boncan. Ingkang angka kalih badhe ngetelaken tari jaranan utawi tari reog. Ingkang badhe dipunasta Derek Jenny, Saudari Jara ugi sak rencangipun. Ingkang angka 3 badhe ngetelaken tari macan kumbang. Ingkang badhe dipunasta dening Derek Jalil, Sederek Fian ugi sarencangipun dipun sambung kalian tari Singolodro. Salajengipun badhe ngetelaken tari ondel-ondel inggih punika Mbak Kipli Baronggo ugi Bodong. Ingkang badhe dipunasta dening Derek Pandu, Bapak Supriyono ugi Derek Fian. Ingkang pungkasan inggih punika badhe ngetelaken tari Buta Gedruk. Tari Buta Gedruk samangke badhe dipunasta sedaya seniman saking Seni Barong Sidoarjo. Boten panjang saha lebar, monggo kita pesani sarangan kados napa beberapa cariyos saking Seni Barong Sidoarjo. Nuwun. Hati-hati nggih, hati-hati sing ganteng-ganteng dhewe. Nggih, kalau mau sampun diparingi opening salah pambuka saking Paguyuban Seni Barong Sidoarjo. Pimpinanipun Bapak Mintarno saking Dusun Gunung, pewaris saking Bapak Jajo Swardi. Adik-adik semangat nggih.
Kurang kompak, semangat gue. Barongan tak dangdut. Kapan saiki tangko? Oke. Ya niki diparingi pembukaan menika Singo Barong.